Bayangkara. Salah. Bayangkara. Bayan. Bayan. Ning ndi ki wonge? Bayan. Bayan Toro. Yan. Ana apa? Esuk-esuk kok mbrebege wong. Gak sungkan karo tanggamu to kowe iku. Walah Yan pas aku tah ra ono wonge. Warungmu mang ngarep tak gotong. Tak cowemplungno kali. Jajal Yan aku gawekno sego pecel 2 bungkus. Duite sesuk ya. Nek aku wis bayaran. Ngutang terus. Sing wingi-wingi arung mbok bayar kok. Duit-duitmu iku lho kapan? Mbok anggap aku iki kulaan nganggo godhong apa piye? Aku iki kulaan nganggo duit. Ora kathik nganggo godhong. Iso-iso warungku iki tutup tenan tak gadekno kok. Tenang ae Yan. Sok lah aku dadi DPR tak bayar. Wis ora usah kuwatir. Sak njalukmu iku lho. Utangku tak luwehi. Lah piye? Warungmu tak bangun minimarket piye? Dapurmu lho to. Klambi atau salin adek ape nukokno wong toko. Klambimu iku lho tuku, salin klambimu iku lho ambune perengus kaya wedhus. Wis to. Pogel aku ngrasakno kowe. Pesen mangan pira mau? Loro Yan. Sing siji pedes ya, sing siji gak usah sambel. Ngutang rewel. To. Ya wis enteni diluk aja ning ndi ya, tak gawekno. Iku Bayan iku lha apa wae yo. Suarane kok koyok kapal pecah. Apa ning jero ngingu macan keran ning jero iku. Piye Yan? Bayan piye? Wis dadi pesenan sego pecelku. Aku pesen sego pecel lho Yan, uga kapal mabur, suwene ra ukur. Walah to, kompore lali urung mekan. Lah mang apa wae Yan? Suarane polam kok ngono. Ya masak lah to. Mbok anggap apa? Mbok anggap tukaran aku mau. Nyoh, wis mateng iki. Sing pedes tak kareti abang loro to. Sing gak pedes tak kareti abang siji. Ngono yo Yan. Ya wis Yan nek ngono aku kei karet loro, abang yo. Lah terus njaluk karet loro mbok gawe apa to? Mbok nggo njebret irungem ta? Pengen ngerti ayan keiku, kepo. Karet loro mau arep tak gawe muncir lambene tonggoku. Soale kan roh dhewe Yan sampean. Nek omong iku lho pedes. Karto, iso-iso ae kowe iku. Sing garai tanggamu omong pedes-pedes iku ya tingkah lakumu kuwi. Oh, dasar preman jemblung.